sungsang masyarakat SMK Coran Purwodadi pripun kabeh ini hujan-hujan kok langsung mawon di bawah dulu ya uang masyarakat SMK Coran Purwodadi wonten mriki 11 SMC ngampilake tari Banyumasan. Tari Banyumasan ini kesenian tantra Jawa Budaya saking Banyumas Jawa Tengah. Watara ing taun 1995. Tari Banyumasan ini badhe ditampilake enem lare kanthi musikal. Suksesipun penampilan ini boten bisa dipisahake saka kepatipun warga kelas 11 TSMC. Matur nuwun kangge Bapak menika Pak Tutu lan Bapak Ibu menika Ibu Rini. Mergo sangat sabar kaliyan warga 11 TSMC. Kaos semanten sing kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapan Pak? Terang. Kakang berbersih mari tinggi tuku jauh-jauh ke kantor negara segera istri opo liyo jauh kayu jauh ke kantor negara. Kakang pada
kang pada pesir maring endi tuku Jawa-Jawa te Banjarnegara segera nyesuki opo liyo Jawa ayu Jawa te Banjarnegara. Jawa